Eh? Sopo? Kok kaya kurang cetha. Sopo Raden? Bambang Prabakusuma. Ah, Bambang Prabakusuma. Dasar keporo. Pah, yen ngono kowe sing tak golek. Woi. Woi. Sinden-sinden sing wis senior. Ya. Ngono kuwi pokoke. Ha iya. Terus ya kaya aku wong tuwa ki nek durung muli jineman ki rasane kaya durung komplit. Oh, jineman. Pelok apa slindro? Mergo nek pelok kuwi ana nek pelok barang ya jineman Sarkara, nek pelok enem ya ana jineman Adu Semu, ana jineman Mari Kangen, ana jineman Mijil, ana jineman Kandhek, nek slindro ya ana jineman Uler Kambang, Gladik, Glinding, Mendes, Jarik, Lurik, Klambi Lurik lan sak panunggalane. Gareng ki nek ora muni slindro ki rasane kaya durung medem. Ya, sapa? Aku tak nyuwun wingi dek nang Wonosari kae aku nyuwun ngersane Mbak Ani Diana saiki. Mbok cobi kula nyuwun putrane Pak Wito Radya. Pak Wito Radya kuwi garwane almarhumah Bu Dewi. Renggane Bu Dewi Marheningsih. Kuwi wis nyuwargi. Nak kaya wulanganmu biyen. Ayo Mbak, kula nyuwun dipun paringana jineman Uler Kambang. Partai Songo wiramane selembar dhisik Mas Lingga. Monggo cakepane apa monggo. Oh, Asmara ngendang. Ya Mas Asmara, coba diberkahi Mas. Kok sampean melu aku arang-arang. Asmara kuwi tunggale Mbak Wahyu Krisnawati. Kuwi kakangne Mbak Wahyu. Wah, kuwi ketoke meke ngendang apik tanganane. Rasa minder apa tunggone pengendange almarhum Ki Adi Sugito sapa? Mas Bokong, Mas Pinggul kok Bokong. Aja minder kuwi pepundhen kuwi. Sapa? Matur nuwun tunggone Mas Pinggul karo Pak D Kasmo. Pak D Kasmo ki biyen sing tukang ngesoni Pak Adi Sugito. Ambo trimo nyawang nyinden bangane ngendang. Sapa Prastiwi? Ayo Mbak Rape dipun paringana Uler Kambang wiramane selembar riyin Mas Asmara. Iya. Nganggo mandeg Kang Gareng. Nganggo mandeg mestine terus nganggo celuk. Ya. Arep saka dhuwur apa saka ngisor apa saka tengah. Nek upama saka dhuwur, ya cengkoke sing wis merata. Neno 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 ne eno neno neno kuwi saka dhuwur. Nek saka tengah neno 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 no kuwi saka tengah. Nek upamane cengkok liyane ya kaya nek pedotan utawa deg-degan gambir sawit kae. Neno terus karepmu pasrah karo Mbak Rape mestine kaya panjenengane iki rehnen ya putra sinden kondang mestine wis pengalaman saka dhuwur ya kepenak saka tengah ya mestine kepenak buyut wiwit simbah wiwit bapak mbiyen muni sayang-uyah Uler Kambang ya penak beda karo lagu-lagu jaman saiki kaya Gubuk Asmara terus kaya Kembang Rawe kuwi ming sagebyaring natin nek kondang ya ora kaya-kaya jaman mendem wedokan kae wah sapa-sapa mendem jaman Mister mendem kae sapa-sapa ya mendem jaman tali kutang kae sapa-sapa golek tali ning rak ming sagebyaran beda nak kaya Uler Kambang dasare sing nembang ya ngerti jengkok tur ya swarane bening ngerti gregel pas deg-degan ya kepenak pas ngirama ya ngirama sing ngendang ya wah trampil sing gendher ya trampil wirama selembar penak wirama rangkep ya kepenak witing tresna jalaran saka lena sae
sae dados tiga dua lolo wis kangelan dipaedo ela gembus ela genduk kowe iki senengane geseh kok apa-apa men lamun minengku priya liya Brambang saksen 5 berjuang kanggo negara Brambang saksen 7 berjuang kanggo bersatu kantor kawat boyo lali pedhot neng sunggingan sumedhot saya kelingan ciyu gambar manuk aku melu apa ento wah jan kowe iki kok apa-apa kok ya wajan arang ya gamane golek duit ngene iki kok ya Kang Gareng jenenge uler kambang dasare gendere perunggu mongko lawasan bungungane ya nyopak sing gender apa piyayine cendhek ning pekakane ya madhet sing niter arepa piyayine iki lembah manah nek wis muni niter ya grasak sing gambang mbok iramane seseke kaya ngapa dasare ana sinden nom luwih gampang trampil-trampilke mripate karo mlirik sinden ayu wah wis sing nyuling ya dasare ya sulingane kaya arep ngundang ula wah wis jan rasane iso menyatu kanca-kanca iki ning nong ning nong ning nong ning nong ning nong ning nong nang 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 ya mayango ning ngene truk pripun Mas Gareng kowe iki nek durung muni gagan rasane ya durung komplit aku nek durung jineman rasane ya durung komplit kersamu gagan mumpung digendani Mas Asmara coba nek muni rujak jeruk kaya ngapa ngendangi gagan kepiye sing brasak ya larase slindruk patete diunggahke swilah neng menyura karepmu aku ya tetep kudu ngresaya bawa sing tak kersake bawa Yupras bendina krungu nek Yupras ki Bu Neti iki ya bendina krungu nek ora lali janjine iku ora medem Mbak Deni mesake cerak omahe sapa Kang Gareng wajah baru oh ya kula tak nyuwun berkahipun dulur kula ingkang saking Klaten Mbak Ani Dianawati SSN oh ya dipun paringana bawa sinom rujak jeruk neno iki sesuk aja semelang khusus tanggal 19 Agustus sing ngaslawan sesuk ben disindeni Mbak Rape karo Mbak Ani Diana sing asta sapa Mas Santoseng sapa Mas Santoseng kuwi bapakne sing asta demung bapakne Mas Bima aku iki pokoke nek muni tampa awan bengi pokoke kanca-kanca sing iso mayang tak gilir sesuk nang Kali Angkrek iki sing takon mayang awan Mas Santosa terus neng Kali Kajar kuwi ning Semarang sesuk sing atok kendang terus neng Molo sapa Mas Bima karo Pak Sulis wah kari milih kanca-kanca ki dalang kabeh ning nek bengi ya sing mayang aku wae piye ketake mono piyambak Artiba 5 ning ngerti nek aku ngombangi tak kombangi telu langsung ngono tanggap tibake telu wah iya sak ora-orane setelan kok ya ya nganggo mandek nek nganggo mandek diselingi nganggo bawa biasane apa pocong ya kena sapa ben rata gagahan ya leh munjuget ya iso wangun nek nggon pas gembyakan ya wah dan terus kae mau sing tengah-tengah mau suara kluthak-kluthak kae mau kanca-kanca sing do mbalung nutuki panggunge
Cakepane ya kaya ngene iki. Mangkene iki rasane ngati. Rasa risi suwe ora didiliki. Mas yo Mas, yo ben janji kopen. Aja lalen pamriye dimen kajen. Wajan. Upamane meneh ana sing nganggo rujak-rujakan. Anake rujak-rujakan aku iso. Coba nek rujak-rujakan pancen iso, coba kowe. Rujak jeruk rujake wong lara watuk. Ora matuk dilalah malah kepethuk. Tir uler lombok abang kari ngulek kludak-kludak. Lombok abang enake disambel bawang. Wangun iki mau rujak jeruk. Upamane rujak wuni, rujak-rujak wuni pantes diwadahi panci. Ati suci ngrungkepi Ibu Pertiwi. Tir uler lombok abang kari ngulek ludak-ludak. Lombok abang enake disambel bawang. Ayo apik. Aku kok dadi kelingan kowe sing takon aku sing batang. Kelingan ora? Tanggap wae. Upamane aku takon karo kowe. Bang-bange siji, tok jawab. Bang-bange siji. Ayo nganggo lagu. Ya. Bang-bange siji aku kowe kudu nyawiji. Kudu bekti sumungkem Ibu Pertiwi. Bang-bange saiki coba. Bang-bange loro kowe aku aja nglukro. Namun lukro mengko mundak dadi bodho. Abang-bange telu aku kowe kudu bersatu. Yen persatu negarane dadi maju. Abang-bange papat rakyat kudu sehat-sehat. Lamun sehat negarane dadi kuat. Abang-bange limo aku kowe kudu waspada. Jaga Pancasila Indonesia tetep jaya. Bang-bange 5,5. Ngapa nek ngono kuwi terus ngapa lucu kok ngono kuwi. Nek 5,5 yo ora ana, nek 5 yo 5, nek 6 yo 6 ngono. Bang-bange 6 aku kowe kudu ayem. Lamun ayem negarane dadi tentrem. Wah jan kowe iki lho kok apa-apa. Ayo tak kandhaki arep paitane pancen yo kudu ngene iki. Ndur garis. Lah aku ki ya dibagahi melu gara-gara padake. Oh iya. Larase menyura lho, kok menyura ki dangdut ya iso. Apa? Awak dhewe ki nang kene heeh piye? Padha karo Dayak. Heeh. Mula terus diaturake lelagon apa? Mister mentem. Ayo ora jumbo nang kene medaya kok jarene rak kudune rak ditibake nang anu apa kae? Dayak teko menyura iso wae. Oh iya. Buka apa? Buka kendang. Dok. Tak. Ayo, Mas Linggah kaya apa? Depe danang saka De. Nek menyura kene dangdut-dangdut iki rada minim. Apane? Kuwi lho perbendaharaane kuwi. Rada minim bendaharane nek menyura ki dislendrokke sanga. Iya. Nembang apa? Sing disuwun anane merti Jaladri ki to. Heeh. Iki sing disuwun iku utawa kudangane kuwi para nelayan kabeh manggih rayu wilujeng sing dagang ya padha. Aku arep kepawe ya. Lah piye? Ah biasane ki suwuk ki nang. Ha iki mau ming loro tok ming jleng ngono. Arek ya keprakku to ora. Ha ya ora apa-apa kuwi jenenge garapan. Apa meneh? Wis ya terus ya. Oh iya, dasare ya pancine mengko ndakne le bubar iki mengko kedisikan para pelancong-pelancong apa kuwi? Kaya para sing padha rawuh ning papan pariwisata kene. Ya terus, ayo kae. Kakekne Semar kae coba to. Kakek toke kok kaya kerawan Pyai Nom ning bagus kae sapa? Sapa ya terus? Lampu. Kayak anak Semar kae. Mbuh aku ya ora denger. Ora denger ki aku ya ora paham. Ya kae awak dhewe engko mirengke sing dadi pengendikane antarane Pyai Nom-noman kae karo bapak kae mau sapa sejatine. Ya wis ayo seba nang ngarepe bapak. Oh iya.
Sangu gending apa? Onang-onang. Kuwi mbok aneh-aneh sakku sing undang. Tak kendangane po. Kowe iki ngendang trampil ning nyekli Rama wis ora jejeg kowe iki. Layak to layak penjake padha ganter jagune padha tarung. Jebul sudungku karang kadempel kene kerawan priyayi gung mongko tak sawong saka kene lah kok dadi tejane nyodo lanang sumorot mawa cahya den sadereng lan sak sampunipun kula ngaturaken prembagi panakrami sami manggih raharja rawuh wonten sudung kula den bagus. Inggih Kyai Semar inggih awit mundi pangestunipun Kyai Semar Badranaya kasembuh pengayomaning Jawata lulus harja pisuwanipun dasyat kawula mboten manggih alangan setunggal menapa kejawi saking menika keparenga sowan kula ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunduk Kyai nggih pun kula tampi ning dawah sami-sami ning ngaten nggih Den. Panjenengan nek kalih kula ampun basa ngaten. Pun mang nilar tata krama, mang nilar unggah-ungguh pun mboten sah basa. Kalih kula niku ngoko mboten napa-napa. Nanging menawi kula mangke kenging siku dendah mboten nek malatipun to. Niki pun pikantuk idi palilah saking kula mboten sah basa. Malah kula kepara ingkang basa dhateng ndika. Yo yen to pancen mangkono aku mung nderek apa ingkang dadi pengendikane Kyai Semar. Lah rak ngono. Ngeten niku sing tak karepe sampeyan mboten basa kula malah sing basa. Ning nuwun sewu. Kok kadose kula nembe semerep menika. Napa panjenengan menika kalebet para putra Pandhawa? Upami ngaten lajeng panjenengan menika sinten sing dadi asmane lan lare saking pundi? Ya to yen kaya mangkono kepareng aku aleh sejatine aku iki lare babaran saka kayangan Kaendran. Babaran saka kayangan Kaendran. Ya pancen mangkono jenengku Bambang Prabakusuma. Bambang Prabakusuma. Lah kok saking kayangan Kaendran mapan aku iki pernah wayahe Sang Hyang Indra lan aku iki putrane Betari Supraba. Putune Bathara Indra, putrane Betari Supraba. Lah kersanipun Kyai mundi dawuh saka ngersane Kanjeng Eyang apa dene Kanjeng Ibu Betari Supraba. Aku supaya ngawawu Sudarma tegese takon sing mijekke sampeyan sing ngukir jiwa raga sampeyan prayoga mengkono kasinggihan Kyai. Lah sing ngukir jiwa raga ndika manut pengendikane Kanjeng Eyang ingkang ngukir jiwa ragaku ora ana liya ya mung pamajaning Pandhawa ingkang kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka. Mula aku banjur pikantuk dawuh saranane supaya aku bisa ditampa paswitana ngersane Rama Arjuna ya Rama Janaka nanging luwih dhisik aku kudu sowan ing Karang Kadempel supaya Kyai Lurah Semar Badranaya kinarya lantaran nggonku bakal suwita ana ngarsane Rama Arjuna. Ya mung Kyai Semar Badranaya ingkang kepareng kudu nglarapake Kyai. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu ayo ana tanah golong kumolong manatukara nggih kula pun tanggap dhateng menapa dipun kersaken Ndara bagus kula Ndara Prabakusuma nggih kula sagah
Kula sagah namung nglarapaken, namung saderma nglantarke perkara panjenengan menika ditampa lan botenipun niku sesa-sesa dhateng Keng Rama Ndara Arjuna. Dadi kula minglarake. Mergi biasane niku nek ana anak takon bapa luwih-luwih takon karo Ndara Arjuna niku sok ana bebanane. Mula sampean sadurunge sowan ngersani Keng Rama ndika kudu tata-tata lair batine. Ampun kaget nek niki mangke Keng Rama Ndara Arjuna badhe dawuh menapa ta menapa. Ya sing baku Kyai Semar kersa nglarapake. Mangke kula larapke. Anakku Nala Gareng Petruk Bagong. Ngetutke ndaramu sing anyar. Nggih, asmanipun sinten, Gus? Aku Bambang Prabakusuma. Oh, Bambang Prabakusuma. Terus piye nderekke Ndara sing anyar, Ndara Bambang Prabakusuma. Siap, Gong. Melu bendara anyar. Kira-kira cetil ora ya? Lah piye? Biasane nek ana juragan anyar kuwi sok ngejak mampir-mampir terus jajan. Ya watone iki jajan iki ya jajan ning aja nganti mampir neng tol. Mergane nek neng tol iki larang kabeh. Mengko ora ya bijaksana piyambake. Kowe aja clometan mengko wektune ndakne selak sesek-sesek pun dika mang tindak yen kula tansah tutun tak tindake Ndara Bambang Prabakusuma. Mang tindak riyin dhisik Raden mandeka sawetara aku tak takon. Wah, lah kok dadi panjenengan kuwi tejane Sumaratnya Dolanang. Sapa panjenengan? Nala Gareng. Angking mriku wong sampeyan sing ditakoni. Ya ngalah ora dadi apa, ngaku. Piye Petruk pun ngaku mawon. Mboten napa-napa, mboten wonten awone ngaku. Ya yen pancen panjenengan pitakon marang aku, bali aku takon. Nitik saka wageman sampeyan kuwi jejering Brahmana nadyan Apais Yaksa. Nanging agemane cara Brahmana yen ngono panjenengan kuwi pandhita. Lah dalah. Takoni durung geleng aku malah ganti takon yo tak kalahi. Kepara nyata aku iki jejering Brahmana najan aku Apais Yaksa. Dene peparapku begawan gembung tanpa sirah saka pertapan. Cengkir gading sampeyan sapa wong bagus? Waleh-waleh apa? Aku iki bocah babaran saka kayangan Kaindran.
dene kekasihku ya kuwi Bambang Prabakusuma. Sapa? Kok kaya kurang cetha. Sapa Raden? Bambang Prabakusuma. Bambang Prabakusuma, dasar keporo. Pak, yen ngono kowe sing tak goleki. Woi. Woi. Waleh lamun aku Bambang Prabakusuma sang begawan gembung tanpa sirah banjur nglesot ana padaku banjur nyembah sesedha inggih Raden ngantos kula rewangi kekalangan Malaya inggih labet kula menika ngupati dhateng dika Raden Prabakusuma. Awit menapa kula menika dipun potah kalian anak kula ingkang nami Endang Ataswati pikantuk wangsiting Jawata supados ngladosi dhateng ndika Raden Prabakusuma ingkang mekaten. Raden mawantu-wantu ingkang dados panyuwun kula mugi kersa jengandika kula boyong wonten ing pertapan kula kapuk salombo inggih pertapan Cengkir Gading. Mbok bilih kersa badhe kula dhawuhaken kalian anak kula Endang Ataswati. Kersa nggih Raden. Piye Petru ampun kersa den ampun kersa. Mang penggalih to. Wong bapakne we kaya ngono to. Katakan, bapak ini kaya cecek melek kaya ngono, minta anak-anak kaya ngapa wis to? Anak-anak mesti kaya genderuwo momong. Mesti kaya wewe. Yakin wis ora bakal ayu anake wis to. Yakin aku. Yakin. Ampun purun Gus, ampun purun. Wis to. Yakin mawon. Wong bapak ni kaya ngono mentah anake kaya ngapa? Kae mesti Punakawan kae jenenge sing ngarep kae. Nala Gareng sing mburi kae kerupuk. Sing mburi meneh kae mesti jenengane kae Blawong kae mesti. Truk, kowe tak pangan kok, Truk. Ngapa? Lah kowe diarani kerupuk, Truk. Ngapa? Kowe iki ngapa lucu apa piye? Ampun kersa Gus, ampun kersa. Pun to, mang percaya kula, mesti anake begawan gembung sirah tanpa niku. Begawan gembung tanpa sirah. Biyen iki piye ya jenenge aneh-aneh ya jaman biyen iki. Aku sok tidak habis pikir ya jaman biyen iki jenenge piye. Pun Mamang Suli, mboten purun. Nuwun sewu sang begawan. Ora kok jeneng aku ngiyas marang sak padha-padha. Nitik saka nuwun sewu pasuryan panjenengan menika Apais Yaksa. Lajeng kados pundi putra paduka ingkang nami Endang Ataswati ya sing jeneng Endang Ataswati. Mestine pasuryane tan perbeda kaya wong atuwane. Mesti Apais raseksi. Wo, sampun ngantos gego dhateng aturipun para Punakawan. Anak kula menika ayu sanget persasat mantasaning widodari. Panjenengan dugi wonten ing pertapan kula mboten badhe kuciwa. Mesti paduka mulat ingkang sepisanan lajeng panjenengan ketuan rasa tresna. Panjenengan mesti kesengsem. Mboten Gus, anake mesti kaya wewe. Aku najan kepiye wae ora gelem sang. Wah, ora gelem ruga paripeksa. Wah. Terus oyak-oyak. Ayo.
satriya ingkang jroning pangimpenku bapa. Oh ladalah. Mbok yana wong tuwa teka ki Wirabara digeweke wedang dhisik apa kepiye durung kok wis takon mungguh aku le gawe apa ora. Kaslakna toling rasaku nggonku kepengin tetepungan bapa. Ya tetepungan kenalan ya kenalaning mengko dhisik Raden. Ya kepiye Paman Begawan? Inggih menika Raden. Inggih menika anak kula pun Endang Ataswati. Raden ndika kersa to Raden kula aturi mresani. Anak kula rak nilar saking ingkang bapa pasuryan kula menika apa raksasa nyatanipun anak kula mboten apa raksesi kepara malah ayunipun liwat ukur. Kersa to Raden? Ya aku pripun? Aku gelem Paman Begawan. Woi ladalah. Mengarep mendika gelem dadak dikalang-kalang. Truk, piye? ora ngira babar pisan ya Truk ya. Heeh, piye? Ngene iki jenengane Giri Lusi ngono kae jan motan kena kinira. Awang bapakne kaya ngono to, gak kok dadi anake. Piye? Ayo wae, Truk. Sing duwe anak meneh ora ya to ya. Ampuh. Nek duwe anak meneh ngono, mesti aku ya gelem upama dirabekke. Usah ngrabekke sapa. Wah, iki bejane Ndoro Bambang Prabakusuma, pangirane putrane Sang Begawan. Gembung tanpa sirah iki mesti kaya wewe jebul ayu. Dados panjenengan kersa Raden, ya aku ora kabutan. Yen pancen panjenengan kersa saestu kula pasrah burung dateng anak kula. Piye, Nduk? Aku ya mung nderek sendika kaya ngapa bungeng rasaku Raden. Matur sembah nuwun ndika sampun kersa rawuh dateng kula sampun kersa dipun boyong kalian tiyang sepuh kula ingkang mekaten. Kula semanggaken jiwa raga kula Raden. Eling kalih menapa dados gegayuhan dika. Nek nganti panjenengan mung nuruti merga nuruti atine nembe seneng kados ngaten ning sampean lali kali sing dadi kewajibane. Oh, malah ora kelakon sampean ditampa sing dadi pasuwitane lho, Gus. Tindak pundi Raden? Ora kok jeneng aku bakal ninggalake marang putra panjenengan. Nanging waleh-waleh apa sadurunge aku temeka ning pertapan Cemara Gading kene. Yektine aku darbe gegayuhan ingkang durung bisa kasembadan ya kuwi nggonku neja ngawawu Sudarma ana ngersane Raden Arjuna pamajaning Pandhawa. Ingkang mengkono oleh ora oleh aku neja sawetara milar saka pertapan kene ora pojo-pojo bali lamun durung kasembadan sing dadi sedyaku nggonku ngawu Sudarma.